Lah pripun kula lenggah malih? Ora, iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Tapi dalan iki yo ngewohke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh, anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake kepriyen lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek aning bojone wis pegah ki ya piye? Heeh, megahe piye ya? Ha iya. Bojone tahu sik bojomu tau tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedake bojo kula nek turu niku kaya mblumbang niku lho rasane. Kok kaya blumbang maksude? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing bandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan rentuk guyu kowe. Sopo